wong kang ngerti aja wong nyambut gawe lali zikir lan ibadah ngoten nggih Pak Nardi. Aku wis kandha manut tentenan agama Muhammad alaihi
وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلوا على النبي محمد يا النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام
Nggih monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para bapak kiai, penyai, bapak haji, bu haji ngantan sah kaula mulyakaken. Mboten kesupen panjenenganipun ketua takmir, panjenenganipun Bapak Haji Sofi, sedaya kemawon para kiai-kiai ingkang mboten kawula sebataken amin-aminipun, ingkang mboten ngirangi panghormatan kula dhateng panjenengan sedaya. Para hadirin hadirat jamaah Masjid An-Nur ugi ingkang kawula mulyakaken, lan mugi-mugi kita sedaya dipun mulyakaken dening Allah taala. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi, wa ila hadratin nabi Khadir Abul Abbas Aliya bin Malkan, wa ila hadratin sultanil awliya Sayyidina Syekh Hamdul Qadir Jailani wa Syekhi Bahauddin An-Naqsabandi wa Syekhi Abil Qasim Junaid al-Baghdadi wa jami'i awliyaillah wa jami'i masyayikhina wa masyayikhikum, nafa'anallahu bi'ulumihim. Syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ثم إلى أرواح جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات, وخصوصا إلى أرواح khususipun dumateng sedaya sederek kula saha panjenengan ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur, khususipun malih dhateng tiyang sepuh kalih kula saha panjenengan, Mbah Kakung, Mbah Putri, suami utawi istri utawi putra putri, saha dumateng sedaya jamaah masjid menika ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur. Mugi-mugi kalih Allah dipun ngapunten sedaya dosa lan kelfatanipun, dipun tampi sedaya amal kesayananipun wonten ngalam kubur pikantuk rahmatipun Allah taala. Syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan mugi-mugi tiyang ingkang makofaken sitinipun tanahipun damel masjid menika, saha tiyang-tiyang ingkang sampun jariyah dhateng masjid menika, mugi-mugi ya dados amal hasanah, amal sae dipun tampi dening Allah taala. Lan mugi-mugi kula saha panjenengan dan keluarga kula saha panjenengan saha masyarakat lingkungan masjid menika mugi tansah pinaringan kewarasan kesehatan, dipun paringi rezeki ingkang halal, ingkang kathah lan barokah, dipun paringi putra putri ingkang sholih lan sholihah, kita sedaya saged nindakaken ibadah kanthi istiqomah lan mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Semoga nglajengaken ngaos malih. Alhamdulillah kula panjenengan kalih Allah taala dipun kersakaken saged panggih malih. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki tasih suasana bodho. Leres nggih? Bodhone isik to? Jajane isik. Lan ndi jajane? Oh, dereng medal. Oh, nek ngetok ning kono ye. Bodhone tasik niki pramila kula nggih dereng panggih panjenengan. Kula sepindah menawi anggenipun kula ngaos kalih panjenengan teng mriki. Kalih jamaah mriki sedaya mawon enten lepate kesalahan kula pribadi. Kula nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Alhamdulillah jenengan nggih ngoten semanten ugi panjenengan pami gadah lepat kalih kula gadah kesalahan kalih kula nggih pun kula sepunten sami-sami nggih. Alhamdulillah wis padha-padha tapi koyoke kok ya dosane akeh aku daripada jenengan nek kalih kula koyo kan ora duwe dosa sing akeh dosane kula Bu. Ya aku no. Soale napa sing ngomong akeh kan kula, Pak. Jenengan cuma napa wong dorong ngono. Dosane apa? Ora duwe dosa. Lah wong dorong tok ora duwe dosa, ngrungokne tok. Leres napa mboten? Lho, leres kalau jerene. Monggo niki tapi pun sepuro-sepuronan lho nggih. Wis ra duwe dosa lho nggih. Alhamdulillah. Pun ngaji sakniki ngaji. Kula mbeta kitab namine Tambihul Hafilin. Kitabe Tambihul Hafilin artine ngelingne wong-wong sing padha lali. Ngelingne wong-wong sing padha lali. Soale wong niku nggone lali, Pak. Leres nggih? Tiyang niku nggone lali. Obah titik lali. Pengajian kadang ngene iki diterangne balik lali. Nggih napa mboten? Wong iya teko. Heeh. Lho, jilbabe warnane apa? Nek mburi kopiahe putih jarene. Ya Allah, ngeneni aku ngene iki jenenge. Lho Bu, pangapunten nggone wong lali kula jenengan iki. Mula iki nek kitab namine Tambihul Hafilin ngelingne peringatan kanggone wong-wong sing padha lali kabeh. Terus pundi ngelingne yuqalu dipun dawuhaken khamsatu asya'a ada 5 perkara man dawama 'alaiha barang siapa yang mengistiqomahkan sapa wonge sing ngajekne perkara 5 niki ngeten zida fi hasanatihi maka akan ditambah kebagusane ditambah kesayanane mislul jibal kaya dene gunung ar-rasiyat sing tumancep. Jadi jenengan nek pamane nglakoni 5 perkawis niki entuk ganjaran gedene sak gunung makbelek. Napa Bu? Makbel. Ayo to Bu muni blek ngono kaya abot timen. Makbelek. Iya, Pak. Apa lho iki 5 iki apa lho? Nglakoni iki ora abot iki, mboten abot. Nglakoni 5 niki jenengan langsung makbelek. Ganjaran kebagusan sak gunung. Ya Allah. Jajal apa ki nggon jajal iki lho. Jenengan kaya ora betahne to. Jajal apa iki? Terus ditambah neh wa yuwassingullahu alaihi rizqahu. Arep ditambah rezekine. Selain niki wau ditambah ganjarane kaya dene gunung, rezekine lancar. Amin ono. Alhamdulillah. Yo apa lho Pak? Siji. Pertama, awaluha man dawama 'ala shadaqati.
Sapa wonge sing ngajekne sedekah lho Bu sing ngajekne sedekah qolat au kasurat sithik utawa akeh niku insyaallah ganjaran jenengan kaya dene gunung mabel ayo temun yo blek ngono kok abot kaya dene gunung mabel alhamdulillah jembane rezekine sedekah qolat au kasurat sithik utawa akeh sing penting ajek sing penting rutin ono ayo ibu-ibu Bu jenengan sedina biasanya sedekah piro ayo to muni ya apa kok moneng ora tau sedekah iki bendina lho Pak sithik akeh pokoke nyemplung nih syukur-syukur akeh syukur-syukur kathah contohnya sedina 100.000 yo kok iso puh ngene sih lho nek Allah taala ngersane gek sugih bendina 100.000 apa ya abot ora abot enteng 100.000 iki apa ngono lho ya soalé wong sugih ten 100.000 alhamdulillah bendina ajek sing 100.000 100.000 bendina ora iso mudhun separone 100.000 pira 50.000 bendina ajek 50.000 terus penting ajek 50.000 ora iso pinten Bu 20.000 renek ayo sing biasane sak lembaran ya lho ya 20.000 ora iso 10.000 ora iso 5.000 ora iso 2.000 ayo iki lho sajae sing kompak 2.000 kaya iki 2.000 ngono iki 2.000 ora iso 1.000 rapopo 1.000 Pak sing digoleki niku ajek bendina 1.000 ngono ki lho niku iso nambahi ganjaran panjenengan kaya dene gunung sak lep ya Allah jembane rezekine Bu yo 1.000 ya 1.000 bendina ajek 1.000 paling sik dinyang mburi kae 1.000 aja pira 500 rapopo Pak bendina 500 glunding 500-an tapi ajek luwih disenengi Allah taala daripada wakeh tapi kapok ping pisan anggur bendina 500 tak terasa kula jenengan iki sedekah nek sithik-sithik ngono ki mengke pangapunten dadi nek akeh leres napa mboten jenengan nek langsung 100.000 iman ora iman soale akeh tapi nek sithik-sithik wis 10.000 pamane gedene 2.000-an bendina ajek insyaallah titik-titik dadi nek akeh iku jembane rezeki panjenengan Allahumma alhamdulillah diamalne Bu nggih ya diamalne iki sing penting ajeke Pak ajek bendina nyemplungi ngoten syukur nek iso iki solusi sing sae teng kitab namine Jami' Shahir kitabe Jami' Shahir ana wong gelem sedekah bar tangi turu sing dipikir sedekah sing dipikir napa akhirat sedekah syukur mengke nek badhe subuhan nyemplungi sik kotakane dicemplungi insyaallah dongane malaikat apa hajat panjenengan dipun ijabahi dening Gusti Allah taala Allahumma alhamdulillah kira-kira jenengan mau milih sing pira Bu duwike Bu 2.000 mburi Pak krungu berapa lho 2.000 2.000 ora masalah wancane dhuwit 2.000 iki dhuwit swarga kok dhuwit 2.000 niku dhuwit ahlul jannah jenengan padosi nek pancene Jumatan utawa niki mengke nek kotake mubeng Pak pancene ngitung lho kira-kira sing akeh warnane abang apa sing kelawu lho kelawu mulane lho dhuwit swarga ya dhuwit 2.000 dhuwit 1.000 rada arang-arang coklat 5.000 ngono arang-arang cinjan warang pol ki 100.000 mula dhuwit 100.000 ki angel mlebu swarga soalé turutane ora turut masjid ora turut majelis taklim turute nek mall
Laras napa mboten? Ayo pangapunten kotahe arep liwat lho ya. Semoga-moga istiqomah sedekah. Allahumma amin. Alhamdulillah. Wong ngajekne sedekah kanthi istiqomah, insyaallah rezekine lancar. Allahumma amin. Nomor kali amalan napa? Napa Bu? Mboten mireng pun. Oh, mbuh napa kae wong buri pokoke aku urusan niku. Nomor kalih amalan sing iso nambahi kebagusan panjenengan kaya dene gunung maglek terus jembane rezeki. Napa man wasala rahimahu. Menyambung silaturahim, kon silaturahim. Qalla au kasura, sithik utawa akeh. Sing penting ajek silaturahim. Syukur wong sing adoh-adoh diparani. Ngoten lho Bu nggih. Sing adoh diparani, dulur adoh diparani, tangga adoh diparani. Nek ora iso ngono ya sing cedhek-cedhek ae, sing penting ajek mara silaturahim. Mara silaturahim. Ya dan niku iso nambahi rezeki panjenengan. Allahumma. Tapi niki perlu dipun ngilmoni Bapak Ibu. Wong kadang kala sregep silaturahim tapi moro golek kanca jarene niate silaturahim tapi ketekon ndata nek kono padha nyapa lho rasan iki lho Pak teko kene iki lho Allah iki tak terusne iki iya jarene silaturahim bar ngono moro ngene kono moro ya silaturahim tapi ora kok niate apik ternyata ngomong nih tonggone leres napa mboten wong iki teko apa ora iki teko kabeh mulane pangapunten nek silaturahim niku api aja dawa-dawa aja suwi-suwi soalé nek suwi-suwi biasane entek apike sing diomong eleke leres napa mboten api nek silaturahim moro ngretakne bar ngono balik terus pundi kabare sehat anakmu piye sehat ya wis tak balik ae ngono lho Pak aja suwi-suwi piye kabare sehat ya wis tak balik ngono lho Bu ya Allah silaturahim monggo silaturahim dikeh-kehne morono ndi mawon iki monggo dibiasakne awake dhewe nek iso ora kepanggih tenggene griyane setiap saat nek dinggon silaturahim ngretakne Bu ojo sampai kalah karo dene semut. Semut iku nek kepanggih kali koncone nyapa Bu kae Bu? Gabrukan. Nyapa gabrukan kae? Napa Pak? Ayo jenengan ngerti ora? Semut kae nek cethuk koncone nyapa Pak? Semayangan. Buri jenenge semayangan. Ayo, kok ngerti semayangan jenengan? Oh sanjang mireng jarene. Ayo pone enek wong sing ngarani salaman. Enek sing wong ngarani piye? Semut ke gadukan ambung-ambungan ngono to? Ya Allah, lho apik, Pak. Apa enek jenenge semut kebathuk ngene iki terus tukaran, Pak? Sak ngerti kula panggah gathukne. Terus paling yo ngene Bu, paling lho ya kuwi. Pethuk niki salaman, kretakne. Piye kabarmu? Sehat. Sehat kabarmu. Kono enek gula enggak? Ono, akeh. Kono lho gulane akeh, ngertakne kancane. Akhire semut nih kanca bijenan raosne. Semut ke biasane nek terus ngene, enek sijine nggawa gula, terus kancane padha mara kabeh. Leres nggih? Ya lho, biasane nggawa gula ono-ono, piye kabare? Sehat ngono. Nek kono akeh rezekine, akeh wong kono iki gulane pececeran, mara rono. Akhire kancane diparani kabeh. Mara kabeh. Ki semut, Pak. Semut ki apik. Wong lo deresan ya ngono ya. Insyaallah jarene. Yo wong lo deresan nek kepanggihno ya kaya semut. Ayo iki lho semut mawon sae. Mapulipun Allah taala sing sekecil niku mawon sae, ora tau padu, gotong royong terus. Awake dhewe monggo niru kaya filosofinipun semut sering kepanggih. Ya sae niki insyaallah sae jembane rezeki Allahumma amin alhamdulillah
Nomor loro silaturahim. Nomor 3 man dawama 'alal jihadi fi sabilillah. Wong sing pengen ditambahi kebagusane kaya dene gunung lek yo wa yuwasi'u rizqahu ditembane rezekine kon jihad fi sabilillah kon perang nek jaman dhisik nek saiki mboten perang sakniki merangi nafsune kula panjenengan piyambak perang. Jadi teng atine awake dhewe niki pangapunten ibu-ibu, Bu, niku pasti ada sesuatu yang memerangi. Nek arep nglakoni apik, enek sijine mengke ngejak apik, enek sijine ngejak awon. Leres? Contoh ngene iki budal ngaji, Pak. Budal ngaji. Niki enek sing nuturi apik, ayo ndang ngaji kono. Nek lo deresan ngaji nek kono halal bihalal. Iki pengajake malaikat. Terus sijine ngejak ngene, "Aja turu ae penak oe. Turu ae penak ae." Terus tukaran neh, ndang to budal kono, ndang budal. Selak kasep longgo selak kasep. Kalau wis selawatan lho ya, sijine ngene, "Aja turu wae wis turu wae." Delok TV. Kurang terus niki. Leres napa mboten? Jenengan biasane ngono. Nek apa ini kok mesti enek tukarane teng ati kula panjenengan. Contoh malih subuh kaya yo ngono. Subuh nika yo ngoten, Pak. Jenengan nek subuhan, saderenge subuhan, pastine diadani kan enek pengajak apik. Ayo ndang wudu. Ngono to ya? Ayo ndang wudu. Sijine ngene, aja sik, wong sik adane. Rada engko ae ra apa-apa. Terus ngejakne sing apik, ndang to budal kono. Selanggo dikomati lho ya sijine aja keren-keren emang nggon buri ra apa-apa, masbuk ora masalah. Niki tukaran terus niki. Jadi bahasane teng ati kula panjenengan niku jane selalu jihad. Mula monggo ngejak apik terus iki nek ngejak apik langsung dituruti, Pak. Insyaallah niku mungkin jembane rezeki. Allahumma amin. Alhamdulillah. Muga-muga sing rawuh niki sing teng masjid menika keluarga kula panjenengan rezekine lancar, utange lunas kabeh. Alhamdulillah. Yes, muga-muga utange lunas nggih. Balik niki mengke balik muga-muga utange lunas. Teko omah muga-muga nek arep nyaur sing disaur emoh. Dal nyaur utang. Dia utang delalah pengen nyaur. Lah sing disaur ngene, ojo sah disaur ngono ya. Jenengan kira-kira nek dia utang nggih ngono kuwi, sesuk utang neh ora? Utang neh. Soale dhek disaur emoh. Iki lho, Bu. Muga-muga barokah ngaji, utange lunas kabeh. Allahumma amin. Nomor 4. Apa nomor 4 niki nambahi ganjaran kaya dene gunung lek jembane rezekine. Man dawama 'alal wudu. Kon nglanggenge wudu, kon nglanggenge suci, bendina mawon dalam keadaan suci, batal wudu ngoten. Yo, iki nek sing tambah sepuh lho, pangapunten. Nek iso iki biasane suci, Pak. Suci, batal ndang langsung wudu. Aja ngenteni wancine arep salat tok. Jenengan teng dalem niku kaya dene umbah-umbah nyapu, masak niku api dalam keadaan suci. Ngoten Bu nggih. Teng peken nggih ngoten. Nek sabin, nek sawah, nek kantor nek iso suci. Nek iso dalam keadaan suci wudu dhisik. Kira-kira kuat apa mboten niki? Ayo to Bu, jawaban Bu. Ayo dilampahi. Terutama nek badhe tilem, nek badhe turu iki lho ya, nek iso niku wudu sik. Dadi insyaallah jenengan kok nek badhe tilem kok wudu sik. Masyaallah, Pak. Enek keterangan roe panjenengan niku dipun angkat dening Allah taala. Diangkat sampai dugi ngaras. Ten baleni neh. Wong nek arep wudu, arep tilem wudu dhisik. Niku mungkin nalikane tilem roe panjenengan niku dipun angkat dening Allah taala. Dugi ngaras. Ngeten. Umpamane ngipine panjenengan niku leres, bener.
Niku nek panjenengan sakderengipun tilem kudu dhisik. Tapi nek panjenengan badhe tilem niki dalam keadaan batal, Pak. Niku mengke pamane ngipine dipertanyakan. Cek roe niku grambyang. Leres napa mboten? Mula ana wong niku badhe tilem kok dalam keadaan batal. Ya Allah, kadang ngipi gladake sapi lho, Pak. Serodo ki ngono kae. Jan enek sampe enek wong badhe tilem niki lho dalam keadaan batal. Niku kaya wong kelindian kae. Leres nggih. Cara kene enek ora kelindian ngono kuwi. Apa Pak Haji? Kelindian niku apa cara kene? Kelindur apa kelindian? Kelindian kaya wong obah ra iso lho, Pak. Napa niku? Kelindur. Kelindur kan ngomong-ngomong dhewe. Nek kelindian iki nek tenggen kula kaya wong dibeleki ra iso obah. Leres nggih? Kelindian nggih niku. Lah iki lho Bu. Pramila monggo niki dibiasakne nek badhe tilem nek iso wudu dhisik. Wudu rumiyin niku amalan para wali, Pak. Amalan para wali niki napa? Dalam keadaan suci. Napa mawon niku wis nek batal ndang langsung wudu, batal langsung wudu. Niku amalanipun para wali. Jenengan insyaallah wali kabeh. Wali apa? Wali murid. Ya wali kabeh iki ya. Ayo diamalne wudu. Dan niki yo ngamane pertama abot. Tapi ngeten, Pak, kula iku jajal nyobi lho yo. Nyobi. Jajal aku tak turu, tak wudu sik. Terus aku arep tilem niki mengke ora wudu, raose beda. Raose benten. Saestu niku rasane niku beda. Teng awak yo beda, sampai teng ati niku nggih benten. Barokahe napa? Sakderengipun tilem wudu dhisik. Muga-muga saged nglampahi istiqomah. Allahumma amin. Nomor gangsal. Amalan sing iso nambahi kebagusan kaya dene gunung lek sing kumancep jembane rezeki man ata'a walidayhi. Kon taat dateng wong tuwa lorone. Jadi dateng tiyang sepuhe sing sae, sing apik, sing tasik gadah nggih. Tasik gadah napa mboten? Mboten, nek mboten didongakne. Sing tasik gadah monggo disayeni. Nek duwe obah titik diparingi. Ngoten lho Bu nggih. Paringi, Pak. Enek ulama dawuh ngene, wong nek pengen rezekine lancar, aja sampe lali karo wong tuamu. Walaupun sithik paringi, walaupun duwene sithik diparingi. Niku jembane rezeki. Allahumma amin. Ayo terus terang. Sing tasik gadah tiyang sepuh, wingi bodo diparingi apa? Oh, lembu dijajan ngene ya. Diparingi amplop napa mboten? Paringi amplop napa mboten? Amplopnya apa isine? Oh, sanone amplop tok iki. Paringi, Pak. Paringi sak duwene. Lah wong tuwek niki pangapunten, tiyang sepuh niku nek diparingi raose seneng. Raose seneng. Kula niki yogane tasih alit, Pak. Tasih alit. Tapi pernah kula niku diparingi permen kali yoga kula. Permen. Ngeten. Bah men. Ngene iki, Bah men. Ngene iki. Yo mboten men tapi meng ngene iki. Bah meng. Kula iki teng ati ngene. Ya Allah. Ya Allah, anakku ngupahi permen aku. Ngono, Pak. Ya Allah nggih permen. Ki permen, gedene permen niku regane pira to, Bu? Ki ternyata teng ati iki rasane matur suwun. Muga-muga awakmu ngeten ngati, muga-muga sukses. Muga-muga sampean iki dadi wong sing sukses. Teng ati ngono, padahal permen pamila ibu-ibu mengke balik ngaji wong tuane paringi salah nah iki wis salah nah iki yo. Aku lho permen wis ra doyan ngene kok kowe permen to yo. Yo apa kajate? Iki wae kula aturaken permen mawon raose teng ati wong tuane ngono, Pak. Raose ngeten, apa meneh sing biasane aweh. Mulane rasane wong tuwa biasane diparingi dongane terus mengalir. Wis muga-muga sampean lancar rezekine, muga-muga ngene. Iki barokah taat karo wong tuwa, wong tuane. Pun saged dipun tampi nggih. Wau amalan iso nambahi kebagusan kaya dene gunung Magelek jembane rezeki. Pertama napa, Bu? Sedekah. Sedekah sithik utawa akeh sing penting
ajek. Nomor kalih kon silaturahim. Sedaya mawon kalih sapa ae wingi pun kula aturaken teng bali desa mriku. Silaturahim niku apike karo nggawa apa nggih? Apal kae. Nggawa kresek. Tapi diseni to. Nggawa kresek nek iso diseni sak isi-isine mbuh apa. Ki nek iso ngono disunahne silaturahim nggawa kresek. Napa? Kok kresek ketok lho ya. Jan mungkin niku salah tompon neh ki jan. Ini lho, jenenge kresek iki nek guwedi. Biasane nek dilempit ya semene iki lho, Bu. Bu. Es ngene, anu lho aku dhewe lho ngajine An-Nur. Kiyaine iki jerene ngomong nek silaturahim nggawa kresek. Akhirnya kresek abang lho ya. Kuwi dibungkus dilempit cuwilik ngene iki. Salaman terus ngene mak kreket. Ngono Pak. Terus dibuka sing disalami. Iki opo lho iki ya? Iki opo iki? Lho kok koyo ngene kresek? Iki jane warah-warane sapa? Loh kan lho Pak, nyalahnya kiai ini tuh yo. Soalnya butuh penjelasan. Tadi maksud lo kresek ini yo kresek tapi isih nono lho Bu. Isih nono mbuh apa duwene. Ngono lho contoh pangapunten. Tiyang biasane kan ngene. Aku moh nek diwehi amplop. Ngono to yo, moh diwehi amplop. Mosok moh diwehi amplop. Amplope apa isine? Sing digoleki amplope apa isine? Isine ngono lho ya. Lah niku wae ya majas. Majas dalam artian nek silaturahim nggo kresek, kuwi nek iso diseni. Bu. Diseni apa? Monggo sak duwene, sak gadahe. Sampai nek ulama ngene lho, pangapunten iki atas enek cerita. Oh, aku lho Pak Yai, ngeten menika iki yo panen telo, enek telo. Dilalah Pak Kiai ne wae niki yo seneng telo. Ya matur suwun. Ngoten matur suwun. Bahasane ora sah dadak ngoyo-ngoyo. Sak duwene, sing penting kena diadai. Ngono. Bos, masuk nggih niki. Masuk silaturahim saene nggawa kresek. Terus nomor 3 kon jihad ibu-ibu jihad kabeh jenengan ngladeni bojone termasuk jihad lho nggih jenengan masak teng dalem termasuk jihad lho nggih jihad perange piye ngladeni bojone mula wingi wis diamalne purung Pak nek esuk-esuk wis disediakne kopi napa mboten Pak lho mau meneng kabeh lho jan iki Bapak-bapak nek enjing wis digekne kopi napa dereng? Sampun, marem aku ngene iki, marem ngajine masuk. Tenan ora Bu? Lho, kalau jane sing bener sing ndi to jane iki. Ayo nek enjing ibu-ibu nyediakne kopi bojone. Syukur sarapan dicepakne sadurunge kerja ngono. Ini praya cocok to, Pak? Cocok, alhamdulillah Pak jenengan jek ning ngono Pak bojo tak kongkon kowe kopi ra gelem modele kopa kopi ngono yo ayo monggo taat kalih bojone termasuk jihad nomor sekawan wudu nglanggenge wudu nomor gangsal taat dateng wong tua lorone 5 niki dipun amalaken insyaallah selamat donya akhirate Allahumma amin pun mawon ditambah niki badhe ngaos niki pangapunten ngajine kitab fikih mboten kitab Syama'il mboten usah niki ngantep nih panjenengan kaitane ngaji kados ngeten niki kira-kira cara jenengan manfaati napa mboten manfaat napa mboten Bu manfaat Masya Allah iki lho Bu kitabe Bu kitab niki karanganipun Imam Ghazali Pak namine Minhajul Muta'allim wong iso ngamali kitab niki pasti mening ya Pak mening banget soalnya napa niki bicara ngaji tok ya Allah dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam
kurang banter sholawate. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, ketawis Bu. Ketawis apa nih? Kitabe. Lho, ketawis nggih. Aku matur ngomong isine kitab dawuh Kanjeng Nabi. Dipun mireng nih. Kun. Kanjeng Nabi dawuh, kun. Kun niki ngene, kun dadiyo. Dadiyo sira ngaliman dadiyo wong alim. Kanjeng Nabi perintah dhateng kula panjenengan dadiyo wong alim. Wong sing ngerti. Ngeten. Pak, mboten saged dadi wong alim, pamane ngono, enek wong sing usul. Au muta'aliman. Dadiyo wong sing tukang ngaji, muta'alim. Bu, muta'alim. Muta'alim mboten saged au mustamingan. Wong sing ngrungokne pengajian. Lah iki. Iki nomor 3 iki kaya jenengan kabeh ya iki. Mustamingan, mirengne pengaosan, mirengne pengajian. Nomor 3. Au muhabban lil ulama utawa demeno dateng ulama. Kanjeng Nabi perintah siji dadi wong alim, ngalim ra iso kon ngaji, muta'alim. Dan nomor 3 teng mriki kon ngrungokne pengajian. Ngrungokne mboten saged. Terus pun ditemriki kon demen ulama, wala takun khamisan, ojo nomor 5, jangan nomor 5. Konek nomor 5 fatahlik maka kamu akan rusak. Dawuhipun Kanjeng Nabi. Kira-kira ibu-ibu jenengan mau nomor pinten Bu? Siji ngalim, nomor 2 muta'alim belajar, nomor 3 ngrungokne, nomor sekawan dadi demen datang wong alim. Jenengan nomor pinten Bu? Nomor 3. Wis, saiki tak urutne. Ngalim niku tingkat dhuwur. Jenengan sedaya sami ngaos ngerti niku ya diarani ngalim. Jenengan atos ngaos mriko, ngerti diamalne niku dikatakan ngalim. Walaupun mboten ngaji kados ngene iki jenengan ngamal ning ilmune panjenengan niku posisine dadi wong ngalim. Allahumma amin. Penting titik-titik dilakoni, diamalne, Mbah. Mantuk-mantuk lho, Mbah. Alhamdulillah ngalim diamalne. Mutangaliman, nek mutangaliman teng mriki ngaji ngeten iki, nggawa kitab. Lha iki lho. Dadi nek ngaji iki nek iso nggawa kitab, nggawa buku, nggawa pulpen. Niku diarani muta'alim. Wong sing ngaji nggawa buku. Sami beto buku mboten? Ayo mburi beto buku napa mboten? Mboten. Ya iki lho. Iki nek iso nggawa buku, nggawa pulpen, kok nek keterangan ditulis. Ngoten lho nggih. Pak, nggawa buku, nggawa pulpen aras-arasen. Mustamingan ngrungokne. Lah iki. Posisi jenengan ngrungokne. Ki ngaji nek cara jaman dhisik diarani ngaji nguping. Bu, ngajine ngaji apa? Nguping, ngrungokne tok. Dan ngrungokne tok. Al-muhibban lil ulama demen ulama nomor 4. Pramila niki sedaya manfaat dhateng panjenengan. Siji nek panjenengan dadi wong alim, Bapak Ibu, insyaallah teng kitab niki jenengan dijalukne sepuro kalih malaikat. Amin ono jalukne sepuro kali malaikat, dijalukne sepuro kali manuk-manuk sing ana awang-awang. Jadi wong alim ki menengo Pak, dosane insyaallah disepuro dening Gusti Allah taala. Dijalukne manuk-manuk enek awang-awang. Sak manuke jenengan Pak. Gadah manuk napa mboten jenengan? Manuk apa? Manuk pret. Ya wis, yen jalune sepuro dateng wong alim lho nggih. Wong alim iki dijaluk sepuro kalih manuk. Sampai iwak-iwak nenek banyu iki jalune sepuro dateng kula panjenengan. Barokah dadi wong alim. Allahumma amin. Alhamdulillah. Muta'aliman, wong sing ngaji, nggawa buku, nggawa pulpen. Ayo jajal. Iki fadilahe piye? Nenek wong ngaji, nggawa pulpen, Pak. Nulis ngene iki, keterangan ditulis. Oh, kene amalan 5, apa ngke sedekah, penting ajek sithik to akeh, silaturahim, jihad, wudu, bagusi wong tuane ditulis.
Lah amalan seperti ini wong ngaji nggo pulpen, tintane panjenengan ketika nulis besok tengah akhirat, Pak, tengah akhirat. Iku nek ditimbang kali gede wong mati syahid, isih abot tintane panjenengan. Damel nulis niki wau. Allahumma mulane sesuk nek ngaji nggawa apa? Kok kresek, sapa nggih nggo kresek ya? Nggo pulpen kok kresek. Pulpen nulis, ngono lho. Kok nek jenengan nggo pulpen nulis, Pak, pangapunten pangsul. Nek wong niki mengke lali supe dibuka. Oh, ternyata wingi ngono ya. Aku wingi lali tak bukae. Oh, kuwi amalane. Baru kae ditulis. Ngeten lho Bu nggih. Tapi nek ora ditulis ngajine nomor 3 nggih nguping. Nek lali buka apa? Buka kuping iki pe. Kita mosok kupinge dibuka ngene. Yo masyaallah iki lho Bu. Tapi ngrungokne mawon ya apik niki. Sae. Yo pangapunten. Kita sawang-sawang kabeh nek sing riyo priye-priye pun lho ya. Rada turu-turu lho ya. Iki lho Bu. Jenengan nek ngaji. Ngaji ngeten iki. Enek sing turu, enek sing ngantuk, enek sing angop-angop. Enten mboten? Wong iki manggone ngendi? Tak golekne dalile Pak iki, Pak. Sapa wong ngeten mriki? Muta'allimun kaslanun. Wong nek ngaji aras-arasen. Ngaji aras-arasen iki piye? Ngaji teko gek ngontak. Ayo tebu jawaban ngantuk lho. Ngontak, ongap, ngono. Wong teko. Iki lho. Wong ngajine ngene. Ngene ae. Gek ngontak ngantuk ae angol-angol ae. Wong ngaji ngene iki kaslanun afdalu. Kita iki afdalu luwih utama jenengan ngaji wau niki aras-arasen daripada wong 1000 ahli ibadah. Wong 1000 ahli ibadah. Isik sae panjenengan dugi majelis taklim, paribasan wau niki tek gleng teko tok. Yo, ayo mulane sesuk nek ngaji piye? Ngantuk kabeh. Yo, Pak. Ngantuk mawon niku lho ditulis luwih apik daripada wong 1000 ahli ibadah. Masya Allah. Lho dalile lho ya. Dadi wong ngaji iki lho ya aras-arasen teko nggon lho ya, ongap-angop ngono ya nek dalile iki lho, Bu. Bu. Mulane jenengan apik nek ngaji nggawa bantal nggih. Oh, bantal mawon teko kene iki lho nggo bantal. Dikempit lho, Bu. Kok wempit ngene iki. Dadi ne. Tempundi lho yo ngaji. Lah kok nggo bantal, ya ora apa-apa, kiyaine kon nggo bantal wae. Ngene iki. Bu, apik timen kiaimu kok oleh nggo bantal. Oleh kiai ku apik kok jan sae. Lamun to jenengan iki rada ombo nggawa kasur ya oleh lho, Bu. Nggo kasur, ora apa-apa. Pokoke teko tok. Kula suwun ngene lho, Bu. Ngaji sing penting teko tok, Pak. Paham ora paham wis dudu urusane panjenengan. Saestu niku. Sing penting teko tok dan paham ra paham urusane Allah taala. Tapi aja terus turu ae lho ya. Tak golekne dalil kaya ngene sanune turu ae. Turu ae aja dimirengne sampai paham. Allahumma amin. Ngono lho ya. Yo dadi apike ngaji iki mirengne napa tilem? Ya Pak. Apike ngaji iki mirengne napa tilem? Mirengne. Saiki tak golek neh keterangan. Iki lho, Pak. Wong ngaji iki nek mboten paham, Pak. Nggih. Wong ngaji niki mboten paham. Pamane ngene. Yo, ngaji apa yo? Mbuh ora ngerti, ora paham. Lah piye sampean aku nek mburis wong apa ngopo ae? Wis ora paham aku. Jenengan ngaji ra paham, Pak. Besok niki lho, besok teng alam kubur tiang niki benjing kan ditangleti malaikat mungkar nakir. Ngono lho nggih. Tangleti malaikat mungkar nakir. Lah ora pahame panjenengan niku benjing arep dadi malaikat siji sing arep marai panjenengan jawab malaikat mungkar nakir. Allahumma paham mboten? Balenine wong ngaji ki ora paham, sing penting niat ngaji terus, niat budal terus. Iki benjing teng alam kubur ora pahame panjenengan ditutukne
diwarai kali malaikat setunggal. Minangka napa jawab pitakenan malaikat mungkar nakir. Contone ngene. Ditekoni, sampean sapa? Bu, jenengan tiang pundi? Lho deresan. Ditekoni, man rabbuka, sapa pangeranmu? Terus gini, ngene iki, ra iso jawab. Lah niki kan dereng paham, belum paham. Terus akhirnya malaikate teko, jawaban ngene lho yo. Jawaban ngene. Oh, lulus. Ngono, Pak. Baru kayak ngaji lho ora paham. Niku manfaati, Bu. Bu, manfaati banget. Pramila sing penting ngaji ki ngono teko. Paham ora paham dudu urusan kula panjenengan, tapi nek iso gatekne ngeten nggih. Alhamdulillah. Pun jenengan nek tilem ngeten lho, Bu. Ngeten jenengan ngaji tileme aku apa pegel? Oh, ora pegel. Aku seneng wae. Jenengan bapak-bapak ya pamane kula ngaji ngene jenengan tilem, Pak. Kula mboten pegel lillahi taala. Krana Allah taala kula ya seneng. Nyapa kok seneng, Pak Bu? Sebab kula ngaji iso nurokne panjenengan. Leres to? Lah kula ngaji ini iso nurokne jenengan aku seneng lho, Pak. Mula ana wong ngaji ngeten iki kula kalih kula ora tak seneni, bene. Akhirnya ngaji terus meneng. Alhamdulillah atiku aku ngaji iso nurokne wong. Ngono lho Bu ya. Apa meneh ngaji terus gatekne paham. Entuk ilmu sing bermanfaat. Allahumma amin. Ngono. Kon. Saiki wong sing demen ulama. Kula jenengan demen kali ulama napa mboten? Demen. Iki enek critane. Terakhir iki ndak mantuk ya. Kali Boris ngapa-ngop ngono ya. Iki enek cerita. Kitabe sami ana tiyang dihisab ngamali, Pak. Dihisab ngamali ternyata amalnya itu banyak yang jelek. Akeh eleke, berhubung akeh eleke kali Allah taala didhawuhi. Kono sampean ndang neraka kono mlebu neraka ngenten iki didhawuhi kali Allah taala. Niku tiyang pundi lho, Bu? Mlebu neraka lho iki. Aja lo deresan ngono lho ya. Langsung kono mlebu neraka. Nggih Gusti, bener mlaku, Pak. Ono mlebu neraka. Lah, sadurunge teko neraka Allah taala ngene, sik. Bril, kae Bril, ndeken kae Bril. Wong tak kongkon mlebu neraka, ndeken sik Bril. Jajal mbok menawa duwe amal Bril. Terus ngene, "Dus pundi Gusti?" Kula ngendhek dus pundi? Tekonono ngene, tekonono. Dhisik rikala tasih nek donya apa sekali mawon pernah ngaji, jajal tekonono. Pernah ngaji kalih ulama, jajal tekonono. Kok nek dhewe pernah ngaji dosane tak sepuro. Nggih Gusti, kula tangletane. Malaikat Jibril moro. Pak, badhe teng pundi? Ayo to Pak jawaban, Pak. Badhe teng neraka. Ketokane. Badhe teng pundi? Neraka. Sik, aja nek neraka sik. Kula diperintah Allah kok nangletin jenengan. Jajal jawaban. Jenengan sian nek donya pernah nderek ngaji napa mboten? Jawabane mboten. Terus akhirnya balik malaikat Jibril, Pak. Matur dhateng Allah taala. Gusti, tiyang mboten atos ngaji, ping pisan ya mboten atos. Wis ngene, Bril, omong ana neh tekonono jajal. Dhek pernah demen kalih ulama enggak? Demen kalih kiai napa mboten? Jajal tekonono. Akhirnya malaikat Jibril dawuh, "Siap Gusti, moro." Tekoni neh. Pak, aja mlebu neraka sik. Saman dhisik iki lho nek donya demen ulama enggak? Jajal. Saman demen ulama mboten? Jawabane mboten. Niki wonge sajake nemen ya iki. Nemen ngaji ora gelem, demen ulama nggih mboten. Mboten akhirnya balik malaikat Jibril. Piye Bril? Mboten Gusti. Wong ora demen ulama, ora seneng kali kiai ulama, mboten seneng. Wis Bril terakhir Bril tekonono. Dhek duwe kanca, sing kanca niki wau apa demen ulama jajal. Paham Pak nggih? Dhek duwe kanca enggak? Sing kancane demen ulama. Jajal tekonono. Kok nek tekonono ngono nek iya, kok tak sepura dosane. Akhirnya diparani kalian malaikat Jibril, "Pak, aja mlebu neraka sik." Terakhir pertanyaan kula niki saking Allah jawaban.
Saman dhisik nek donya pun duwe kanca. Sing kancane panjenengan demen kalih ulama. Jawabane nggih. Kula gadah rencang kula demen ulama. Lah kancane jenengan tiyang pundi? Lah iki baru lo beresan ngono iki. Ngomongi apik iki wonge. Ngomong lo beresan. Yo wis dawuhipun Allah taala qad ghafartu laka. Di sepuro dosane. Masyaallah. Iki lho Bu. Bu. Wong nek donya ngaji ra gelem, pangapunten. Mboten purun dereng purun. Terus dewane ku demen ulama nggih mboten. Cuma mempunyai teman sing demen ulama mawon slamet dosane di sepuro. Apa meneh nek demen ulama langsung. Apa meneh nek dewane ku gelem ngaji, insyaallah dosane di sepuro dening Gusti Allah taala. Allahumma amin. Insyaallah panjenengan sedaya rawuh teng mriki nek majelis taklim dosa-dosane di sepuro dening Gusti Allah taala. Allahumma amin. Pun ngeten mawon donga tinunga nggih. Muga-muga ajeng ngaji. Ngaji ngeten iki pangapunten, sing penting teko tok nggih. Teko tok dhek pamane teko mriki ngantuk ya ora apa-apa. Penak apa ora? Mulane nek ngantuk nggawa apa nggih? Bantal. Nggo bantal ae. Ora masalah, sing penting teko tok. Paham ra paham dudu urusan. Ora paham besok ditutut malaikat. Paham iso jawab dhewe. Barokah ngaji. Pun alhamdulillah ngeten mawon. Wis pundi? Alhamdulillah ngeten mawon. Semoga-moga kula panjenengan pinaringan istiqomah thalabul ilmi, pados ilmu sampai dipun puntut dening Allah taala. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana wa la tu'assir 'alaina min khairi umuri dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-istiqamah bi jami'il ibadah wa dzikrillah wa talabil ilmi wa 'amalihi wa ta'limihi fi kulli waqtin wa hin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ma huwa ahluh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahil Fatihah.